Ilmu perdukunan kuwi maceme akeh lur. Kayata ilmu suwuk, ilmu pengasihan, ilmu penglarisan, ilmu lintrik, ilmu santet kuwi termasuk perdukunan tapi sing iwa lho. Ora usah dilakoni sing ngono-ngono kuwi, sing apik-apik ae dilakoni. Lah, kanggo dulur-dulur sing pengin manfaat saka ilmune Mbah Guru, Abah Guru, sampean WA nang nomor 085 736 381 399. Ora usah sungkan-sungkan lur. Rahasiane jenengan-jenengan Abah simpen ora diobal-obal. Ya muga-muga kabeh mau diwaringi seger kewarasan lan sejatine Abah kuwi gur dititipi. Abah ki sejatine ora iso apa-apa, ya ora duwe apa-apa, sak delemo ngenyangi lakon. Sak menit berarti.